Di Pupung di Malang aku rek. Kita kulineran di bakso Caman. Ayo masuk, kita lihat. Oh, ya apa ki gede iki koyo ngene rek. Wis, montok koyo aku yo goreng plo ati aha. Yang ini halus iki urat, Mbak. Iki apa iki, Mbak? Oh, pedes. Oke. Sumene sing super jumbo koyo aku regane 11.000 ya apa rasanya? Ayo rek, iki lagi Pupung di Malang aku rek. Kita kulineran di bakso Caman. Ayo masuk, kita lihat. Iki aku isu-isu untuk kene ya iki mbukake jam 10.30 ya di ngene Google Map. Iki enak rek prasmanan aku seneng lek ngene iki naruh duit tok bae yo. Oh, mangkok di kene rek. Iya. Ah. Mantap ono tulisannya pisan aku seneng aku. Bahasa itu kan tulisannya set. Nah, tulisannya. Mantap kok. Ya apa ki gede iki koyo ngene rek. Wis, montok koyo aku yo goreng plo ati aha. Murah rek, mek 5.000. Aduh yo. Ini sama apa maneh yo rek yo. Kalau sing gede-gede goreng bulat. Apa ya ini? Sampean pisan toh. Ah, piro kira? Nggak tahu aku. Nggak tahu aku. Oh, 4.000 nih. Apa ini? Gak tahu aku. 4.000 ini rek. Apa ini? Apa ini goreng usus. Goreng keju usus. Kan ini ya? Oke. Mie mau? Mie mau? Ini. Ini kuning. Ih. Iya. Ini apa gitu? Ih, sungai. Gak mau biasanya, gak mau. Hah? Tahu? Tahu sana ya? Goreng. Nek mangkok dhewe gorengnya yo. Emang. Geser, geser, geser. Baksonya apa nih? Yang ini halus iki urat, Mbak. Iki apa iki, Mbak? Oh, pedes. Oke. Yang ini semuanya pedas nggak apa-apa. Oh iya wis. Apalagi Sampun. 2 bakso halus, 2 kasar, jumbo halus, jumbo kasar, gorsus RA, mie, somai pedas. Iya. Sampean karo kecap pisan, Mbak. Heeh. Iya. Ki saus. Engko mari mangan pedes ditambahi saus. Ono tulisannya ya rek yo, enak ya. Iki jojoan ndek kene. Wow, mantap ya rek. Jadi kon joko dhewe kene ya. Sambel satu edang. Oh, kak wis ngene jadi satu gini ya. Jadi satu gini ya. Sama sendok, Bro. Karo sendok mangan karo opo kok. Sudah nyampe ya pesenanku ya. Iki aku tadi beli ono bakso halus, bakso kasar sama sumai. Ini sumai jumbo koyo aku rek yo. Oh, abot. Iki regane 11.000 rek. Sumai ini tok iki rek. Wow, lho sumai modele 11.000. Pedes sih jarene.
Ketok lompoke. Kalau boleh, Mbak. Terus sama goreng kulit, goreng rempela ati lah, iki rek goreng rempela ati. Iki tadi di harga 5.000 rek, gede gimana bentuknya cuma dipotong-potong tadi yo. Kalau lebih Kontole sing kasar ini sing kecil, oh iki sing kecil rek. Iki 4.000 iki rek. Satu biji 4.000. Sing iki gede 12.000. Ini di bakso Cakman Kota Malang ya. Jalan Soekarno-Hatta. Jalan Soekarno-Hatta. Suhatta. Singkatannya. Oh, Suhatta. Bismillah. Gurih sih anjene yo. Mungkin atine yo. Tadi sing goreng rempela ati lho kira atine rek. Isine ati tak dudukno ya lho gur atine. Ah kira isine iki mang. Oh, enggak mati. Cuma dipotong-potong ya. Terus aku juga pesen yang ini. Sama goreng lilit usus. Ini tadi kayak gini ya, dipotong-potong lagi ya. Oh, iki lilitane rek ternyata ya kayak gini ya. Tadi panjang iki. Nanti lek ada potong-potong lek mang kedawan nanti ya. Ini ada mie kuning 2.000 gede lho rek. Iki sing halus 12.000 ya. Sing jumbo sak ngene. Sak apa ya? Saya itu. Saja. Terus ini ada goreng ini hargai goreng mekar 3.000, goreng panjang 3.000. Ini 3.000, ini 3.000. Jumbo cuma yo anjene yo. Wis rek. Langsung tahap ya rek yo. Kita tong mencentong. Kita nanti tak sepino rek carane njupuk sambel caos kecap. Boleh kan iki ne kurang afdol ya. Wow. Wow. Ke aku wis pas aku iki lek rasanya sudah pas. Mantap rek. Tadi diracik dhewe rek. Soal bawang goreng sama hijau menghijau. Wow. 1 2 3 4 5. Wow. Tak awur-awur dhisik. Aku durung-durung wis ngeces ngene rek rasane rek. Bismillah. Pedes mantap. Bismillah. Sumene sing super jumbo koyo aku regane 11.000 ya rasanya. Ini pentol sih rek. Ano lo boleh. Nek tambah cilik. Ini kan pedes. Tak cocokno karo caos kecap. Wow. Pas. Rasanya bakso ini pun nggak kaleng-kaleng deh. Mantu enak pol. Goreng panjang. Tak direk. Telur caos, kecap, sambel. Wow. Apa isi? Hello. Lagi. Kayak pentol tapi gak langsung pecah-pecah banget. Enggak malah. Ini gorengan. Goreng mekar. Oh, padha rek isine karo
goreng panjangnya. Cocoknya caos, kecap, sambel. Hmm. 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 Enak pol. Ini langsung embong. Itu sekali buka, terus akewek sing tukulek. Mantap, jos. Kasar banget kan? Hmm. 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 Terus kita lihat kalau sore. Ang pinili yun. Dito na seruput ra yun.